Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para siswa kelas 8. Sugeng pinanggihan malih kalian ibu wonten ing piwulangan bahasa Jawi. Saderengipun piwulangan dipun wiwiti, monggo kita sesarengan ndedonga rumiyin. Ndedonga kawiwitan. Tunggu sampun cekap. Terus pundi kabare bocah-bocah ana ing omah khususipun siswa SMP satunggal Bonorawa. Mugi-mugi sami pinaringan kesehatan sedaya nggih. Alhamdulillah dinten iki kita saged pinanggih malih wonten live streaming TV satunggal Bonorawa nggih. Kalian Ibu Nunuk Windarti wonten ing piwulangan bahasa Jawi. Nah, kagem siswa SMP satunggal Bonorawa khususipun kelas 8 sakmeniki ibu badhe nerasaken rumiyin ingkang kala wingi ibu sampun ngerembak materi tembang kinanti. Nah, kita nglajengaken malih materinipun sakmeniki mangken kita ngerembak teks pacelaton ingkang nate dipun sinaoni wonten bab setunggal. Bab setunggal wonten semester setunggal nggih kala wingi nggih. Nah, bocah-bocah sak meniki saged nyepakaken riyen buku tulis kalian buku pandawahipun saged dipun buka wonten halaman nggih tapi kaca 100 gansal. Materinipun teks pacelaton wonten gambaripun bocah-bocah sekolah nih wonten gambar teks pacelaton gambaripun bocah sekolah. Kita lajengaken mawon. Tujuan pembelajaran ancasipun piwulangan dinten niki pindah tama memahami isi teks dialog utawi percakapan utawa pacelaton. Dadi para siswa memahami isi saka pacelaton. Isi teks dialog utawa percakapan. Lajeng nomor kalih nulis. Menulis dan menyajikan teks dialog yang melibatkan tokoh orang tua. Dados para siswa saged ndamel teks pacelaton kang nglibataken salah sawijining tokohipun orang tua, nggih. Tujuanipun wonten kalih. Nah, kita ngulas malih. Nah, bocah-bocah mbok menawi tasih wonten catatan saged kalian dipun buka malih disimak malih nggih. Pacelaton. Nah, asalipun saka tembung linggo. Tembung linggo menika kata dasar. Atos pacelaton saka tembung linggo, kata dasar celatu. Celatu tegesipun ngomong, kondo. Utawi saged guneman. Nah, pacelaton asale saka tembung linggo kata dasar celatu. Tegese ngomong kondo utawa guneman. Pangertosanipun utawa pengertianipun saking pacelaton. Nah, bocah-bocah mesti wis paham pengertianipun pacelaton. Pacelaton yaiku omong-omongan wong loro utawa luweh. Kekarone bisa gentenan minangka penutur lan mitra tutur. Terus ana sing omong lan ana sing nanggapi utawa ana sing ngrungokake. Terus omong-omongan wong loro nek mung siji dudu diarani pacelaton. Terus kekarone iki ana sing nanggapi utawa ana sing ngrungokake. Ku sing diarani pacelaton utawa pengertian saking pacelaton. Tembung-tembung sing digunakake ana ing pacelaton dipilih manut kabutuhane. Tegese wong guneman kudu mangerteni sapa sing ngajak utawa sapa sing diajak guneman. Terus nalika ngegunakake pacelaton iku dipilih manut kabutuhane. Terus guneman iku ngerti sapa wong sing bakal diajak omong-omongan kekandan. Sopo wong sing ning ngarepmu lawan bicara ngendi lan kepiye suasanane. Ancasipun tujuanipun pacelaton nggih ngegunakake unggah ungguh yaiku supaya ngurmati antarane wong siji lan liyane.
sing diajak ku neman kanggo ngurmati kanggo ngajeni. Nah, dunungake dhewe wong enom ngurmati wong tuwa, yen dhewe basa marang wong tuwa nggih utawa marang wong sing durung kenal, durung tepang, padha bae dhewe ngurmati awake dhewe. Unggah-ungguh basa sing bakal dirembuk ana ing kene ming wonten sekawan. Nah, bocah-bocah mesti wis hafal, biasane ibu maringi piwulangan nggih bab unggah-ungguh basa. Wonten ngoko lugu, ngoko lugu, ngoko alus. Status ngoko dipun bagi lugu kalian alus utawi andhap. Ajeng nomor 3 kromo lugu. Lan nomor sekawan kromo alus utawi kromo inggil. Ngoko. Tembung ngoko utawa unggah-ungguh basa ngoko lugu. Tetembungane kata-katane nggih ngoko kabeh. Ora kecampuran basa krama. Dadi kabeh tembung iki nggunakake ngoko, ora ana sing kecampuran basa krama. Contonipun tembung aku, kowe lan ater-ater awalan nggih. Ater-ater dak kodi lan panambang, panambang menika akhiran. Wontenku mu e ake ne tetep ora owah, ora diowahi. Gunane kanggo, dadi kegunaane basa ngoko lugu. Nah, gunane kanggo sapa kira-kira? Nomor setunggal utawi A, bocah karo bocah utawa kanca karo kanca kang wis kulino. Kaya kowe nang kelas karo kancamu, nah wis kulino bareng, mula ngegunakake basa ngoko. Lajeng wong tuwa marang anak. Lajeng dhuwuran marang ngisoran. Bendahara marang abdi. Guru marang murid. Dados kegunaane menika wonten gangsal. Gunaane basa ngoko lugu. Wong gunandika. Lajeng wujude tetembungane ngoko. Ngoko alus utawa andhap. Nomor kali nembe ngoko lugu sak meniki ngoko alus utawa andhap. Wujudipun tetembungane ngoko kecampuran basa krama. Penganggone kegunaane basa ngoko alus. Ya, sedulur tuwa marang sedulur enom kang luweh dhuwur derajate. Sedulur tuwa marang sedulur enom, saleh sedulur enome iki dadi Pak Lurah. Mula sedulur tuwa luweh ngurmati marang sedulur enom. Ajeng male garwane, bojone priayi marang sing kakung. Ajeng priayi marang priayi yen wis ngoko ngokonan. Titikane basa ngoko alus. Nah, ciri-cirinipun basa ngoko alus menika wujudipun ngoko kecampuran krama inggil. Kanggo wong keloro, wong ketelu kanggo ngurmati. Tujuane yaiku kanggo ngurmati. Kang dikramakake wong kaloro, wong katelu. Nah, peranganing awak, bagiane awak. Lajeng panganggone awak. Tembung kriya menika berarti kata kerjane. Nah, sak meniki nomor 3, enggak unggu ingkang kaping 3 menika wonten krama lugu. Nah, basa krama, nah basa krama lugu yaiku basane krama kabeh, ora kecampuran krama inggil. Digunakake kanggo murid marang guru, ajeng ngisoran marang dhuwuran, abdi marang bendarane, ajeng bocah cilik utawa nom marang wong tuwa. Terus wis wajibe bocah nom marang wong tuwa ngegunakake krama lugu. Wong sing durung patekno tepung utawa durung kenal, durung tau ketemu, mula kang penalika guneman kedah ngegunakake krama lugu. Lajeng basa krama lugu basa kang luwes kanggo sadengah wong sing diajak guneman, diajeni awake dhewe, diasorake. Basane wong enom marang wong tuwa.
Nah, saat meniki nomor sekawan kromo alus utawi kromo inggil. Tetembungane kromo kabeh, terus kabeh tembunge dikramake. Kecampuran kromo inggil tumrap wong sing diajak ku neman. Dadi ranono sing nggunakake ngoko kabeh panambang akhiran atrat-atre ku dikramake ka kabeh. Digunakake kanggo wong enom marang wong tuwa. Lajeng batur marang bendarane. Murid marang gurune. Andahan marang pimpinan. Tata carane mertamu. Nah, nika nembe sampun unggah basa sak meniki tata carane mertamu. Sik, piye sih nek dhewe arep mertamu ku sing bener sesuai karo unggah ungu. Uluk salam marang wong kang ditemoni. Ucapake salam ra mung koro-koro blubus mlebu. Nah, dadi ngetok lawang dhisik ngulukake salam. Assalamualaikum. Lajeng nomor kali mlebu daleme kang ditemoni menawa wis dimanggaake. Ora urung dimanggaake wis koro-koro lungguh. Nulih lungguh menawa wis didhawuhi kanggo njogo utawa ngormati kang duwe dalem. Lajeng nomor 3 matur kaperluane sakcukupe kanthi pokok atur. Dadi ngaturke keperluane mertamu iku apa diaturake sakcukupe ora ngambra-ambra. Perangan unggah-ungguh kang ora kena dilirwakake para siswa manut panemune Endang Rahayu. Taun 2011, berarti ana unggah-ungguh sing ora kena dilalekake menurut pendapate Endang Rahayu. Pertama, nomor setunggal, mawas diri marang sapa sing ngajak utawa diajak guneman, yaiku tuwa enome cendak dhuwure derajat kalungguhane lan ngerti sapa jati diwine. Dadi ndelok nalika arep guneman ki sapa sing diajak guneman, tuwa enome cendak dhuwure derajat pangkat kalungguhane, ora mung waton asal mengo. Ya. Lajeng nomor kali mawas ragam bahasane, milah-milih, terus milih tetembungan manut kegunaane. Jangan timbasake nganggo basa kriya mau gunakake nggo gawe awake dhewe. Antarane ngoko. Nah, ngoko kan wau wonten ngoko lugu, ngoko alus, kromo lan kromo inggil. Dadi disesuaikake tetembu ngane manut kegunaane. Lajeng nomor 3 mawas tembung. Aja nganti kliru tembung nalika kepengen nuduhake rasa hormat. Aja nganti kliru nuduhake rasa hormat malah gunakake nggo gawe awake dhewe. Tawa ngajeni lian, ngajeni wong liya. Lajeng nomor sekawan mawas tata krama utawa trap sila. Kepriwe sikape solah bawane tindak tanduke nalika guneman, ora menteleng, ora malah melengos nggih. Nah, terus sikape dhewe nalika ngajak guneman iku juga digatekake. Nah, sakmeniki para siswa saged ngembuk ka buku Pandhawa wonten halaman 109. Menika wonten salah satunggaling contoh pacelaton. Nah, sakmangke para siswa wonten omah bisa latihan gawe pacelaton kang nglibatake wong tuwa. Nah, pacelatonipun irah-irahane Dokter Gigi lan Simba. Nah, teks pacelaton iki wujude waton guneman, guyon. Nah, saged dipun simak paragonipun wonten Dokter kalian Simbah. Dokter Mbah, untune jenengan iki sampun ompong. Kula pasangi untu anyar mawon nggih. Ajeng Simbah mangsuli jawab. Ya wis rapopo. Lah rego pira? Ajeng dokter malih. Murah Mbah, namung 2.000.000 mawon. Simbah. Ya pasangan wae. Gek ndang. Ajeng dokter. Dokter masang untu palsu di nggo Simbah. Dokter wis rampung masang untu palsu di nggo Simbah. Simbah ngeki duit nang doktere. Ajeng Simbah mele. Iki dok duite tak bayar
pas rong yuto yo. Kita lajeng ke malih dokter. Nggih Mbah, matur nuwun nggih. Simbah wis mlaku tekan latar klinik gigi terus diceluk maneh karo doktere. Dokter, Mbah niki duwite palsu. Jenengan badhe ngapusi to? Ajeng Simbah, "Loh, ngapusi piye?" Ajeng dokter malih, "Lah niki duwite jenengan palsu lah yo ngapusi." Simbah, "Yuk Pak Dokter, kan masang untu palsu iki to. Yo aku mbayare nganggo duit palsu." Wong padha-padha palsune. Lajeng doktere guyu nggih. Nah, teks guyon waton dagelan ing dhuwur cekak aos menawa ditamatake mung sak keplasan mawon katon kaya mung guyon. Ananging sakliyane guyon sing pancen dadi titikan nggih ciri-ciri dialog model guyon waton uga kebak ing pralambang lan pesan sing kebak maknane. Basa kang digunakake nganggo basa padinan ing daerah Mataraman. Kanggone daerah liya rada kangelan mangerteni isine. Terus simbae ganti untu, tapi pikirane untu palsu, le mbayar yo ngegunakake duit palsu. Paroko simbah sing kaya padatan wonge apa anane lan wis nganggo karepe dhewe. Nek dikandani ora bakal gelem mergo wis rumangsa tuwa. Ana kalane nganggo benere dhewe. Rumangsane wis sepuh, wis akeh pengalamane, dadi sing enom yo kudu manut. Mergo durung tau dadi wong tuwa, mbuh apa perkarane asring ngeyel. Cerita ing dhuwur iku klebu mbah sing nganggo karepe dhewe. Dadi karepe bener. Ning menawa ditelusuri, kadang ya ana nalare lan dirasakake dadi lelucon, dadi lelucon. Nah, terus para siswa samangke saged latihan damel pacelaton saged kados ingkang nembe contoh pacelaton ingkang nembe Ibu wekdalaken nggih.